Rupanya orang ini nak meripat kau sing burek ya. Abang mau biru. Abang. Oh iya. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lo teraya picek kau. Ayo. Aku kau mung dina-dina kira tak galau tenan. Peh. Aduh, aduh. Nah, aduh, aduh. Peh tenan. Galau nya apa toh? Tak kuat aku gini. Nah lah, galau kuat juga leh ke. Marahnya kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Iya. Aduh. Aduh. Ketoke nanangi ketoke kok wis kemeceri jadi umur piro to nang? Wis kudu mangan wong ayo. Hah? Oh sampean ni umur piro? Nika nemen tolo kudu tak emplok gayane. Lho aku sembok emploke lho. Mbak Egari nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rodok dhuwur awake langsing. Oh. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline yo lemu, tak arani langsing berarti motoku yo picek tenan. Terus nek Dik Sinta, wonge piye? Lek Dik Sinta koyo yo piye ya, sik tak grayane sik. Weh. Piye-piye? Yo mbok terawang to piye? Wonge piye ciri-cirine? Sik to. Kok gak ketok toh sing ndi yo. Heeh. Wonge yo lemu. Nek lek dek niken lagi lho. Alah yo ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye-piye lek aku piye? Ah wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Mas. Wis. Menggemaskan gak pengen nyuwel aku lho Mas. Oh saka cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan nek karo dirimu. Wongge panganan po piye kok. Lek arep bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok anane. Lagune iki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak putri duyung ya. Putri Solo. Oh iya putri Solo. Wah luar biasa. Niki kelihatan cantik toh? Iya iya, lo pasti no.
bilah wa syukurilah wa la haula wa la quwata illa billah. Kang Gareng, piye truk? Lan kuwi Bagong, piye Mas e? Wah. Nganggo leren yo. Heeh, di leren dhisik. Heeh. Ingkang kaping sepisan ora lali ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur kunjuk marang resaning Gusti kang murbing dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwase kang wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin mokal Kang Gareng lan kowe Bagong tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul mahargya bengi iki kumpul tirakatan seneng-seneng becik undangan secara langsung kang rawuh ana ing Sanggar Astabrata lan kang lumantar virtual memantau lewat YouTube betul angka loro ora lali shalawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki acarane apa Mas? Piye? Acarane apa lho? Iki ngene Kang Gareng lan kowe Bagong acarane tidak lain dan tidak bukan dalam rangka HUT hari ulang tahun Partai Nasdem yang sudah ke 10 tahun dengan tema satu dekade di jalan restorasi. Oh ngono ya. Mula wae dhewe kudu mengucapkan terima kasih ngucapke panuwun ya Mas Petro. Ya kuwi kang angka pisan Kang Gareng piye nang sapa bae angka sepisan ngaturake panuwun terima kasih marang Bapak Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Bapak Surya Paloh. Angka loro ya kuwi kepada Mas Yogi Dirgantara kang menjadi Ketua GP atau Garda Pemuda Partai Nasdem. Oh ngono haa. Sak banjure ya kuwi ngaturake panuwun kunjuk dumateng undangan yang telah hadir di kegiatan malam ini dengan tetap mematuhi prokes yaitu protokol kesehatan lan ingkang pungkasan semua pihak yang andil mensukseskan jalannya acara ana ing bengi iki. Oh ngono to. Heeh. Pandemi menyebabkan semua aspek kehidupan terugikan, Tru. Heeh, betul. Termasuk khususnya kegiatan kebudayaan. Tetapi alhamdulillah Gusti Allah, ya toh. Iki yang menehi pacoban marang umat iki mesti diukur sesuai karo kapasitas umate. Nyatane Partai Nasdem lumantar Mas Yogi Dirgantara membuktikan bahwa Partai Nasdem adalah partai yang peduli dengan kebudayaan. Ketitik berkenan menyelenggarakan acara wayangan dalam HUT Partai Nasdem yang ke-10 insya Allah dimulai dari DPD Nasdem Kabupaten Nganjuk akan wayangan tiap tahun. Nah. Setuju? Setuju. Ngono. Wis kadung diumumne nek ora wayangan taun ngarep Mas Yogi kan malu. Oh iya. Ngono to, tur karo dene nek wis kaya ngene iki, iki acarane iki kan masih terhalang pandemi. Taun ngarep opo suasanane wis kondusif. Kamongko wayangan tiap tahun, nek tahun ngarep janji ora wayangan, rugi tru. Rugi, sing rugi awake dhewe ora ditanggap. Mas Yogi Dirgantara ke wis kaya tak anggap masku. Rikala semono ora seminggu yen ora rong minggu kepungkur. Aku sowan ngobrol ana ing kantor DPD. Ya pancen pada saat zaman-zaman sing milenial kaya ngene iki memang dibutuhkan seorang pemuda yang visioner ya, Tru. Betul. Menurut Ketua Umum Bapak Surya Paloh,
sejak awal Partai Nasdem telah konsisten sebagai wadah perjuangan rumah besar kaum pergerakan yang progresif dan berpikir memajukan bangsa dan negara. Kui Nasdem, Nasdem juga telah jelas menempatkan objektif kepentingan nasional di atas kepentingan partai sendiri. Bapak Surya Paloh juga menuturkan, bangsa ini lebih sangat berharga untuk mencapai tingkatan tahapan keberhasilannya dibanding sekedar keberhasilan Partai Nasdem. Dan inilah penegasan apa manifestasi daripada gerakan perubahan restorasi Indonesia. Tepuk tangan sekali lagi untuk Partai Nasdem. Wah, ngono ya, luar biasa. Dan sing dadi unggulane, sing aku salut piye, tetap memegang pada prinsipnya. Apa kuwi? Nasdem juga tetap berpegang teguh, yaitu dari awal sampai sekarang menjalani yaitu politik tanpa mahar. Politik tanpa mahar. Yo, didoakan wae yo Kang Gareng lawan Dik Bagong. Dongakne Mas Petro. Semoga Partai Nasdem kedepannya tambah maju, sukses dan berkah. Uga ngunjukake pandonga dumateng Mas Yogi Dirgantara. Anggenipun ngemban amanah ngayahi pakaryan, semoga selalu diberi amanah selalu dalam mengemban amanahnya. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, iki ngaturi sak durunge menampilkan bintang tamu dan ngaturake lagu sing oke-oke sing didhisikne ya kuwi lagu sing bernapaskan nasionalisme. Apa kuwi? Empat pilar anggitane Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. Empat pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki oke-oke di zaman perkembangan, zaman kemajuan, zaman globalisasi, zaman milenial ki kadang-kadang akeh nom-noman ning wisuda rasa nasionalisme ne, rasa kebangsaane wisuda. Malah wis ora ana. Lah ya, mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda, bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya ta masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditandhake Mas Petro. Empat pilar. Coba kaya ngapa? Buka soko bonang, monggo. Dados empat pilar. Sekali lagi. Pancasila dasar negara.
grup pak. Alhamdulillah wa syukurillah. Empat pilar betenge negara, haah. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati lawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, haah. Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti, ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri Kang Mijil saka Kediri, haah. Melu ngregangake swasana ing bengi iki, haah. Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan disepoti kutang tang tak ndo tang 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 ayo Mas Aryo yo Wilujeng dalu selamat malam good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam sugeng dalu Mas Dalang. Good evening. Wah, pakaiannya kok beda dari pada yang lain niki. Oh, niki bedanya? Niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak putri duyung ya. Putri Solo. Oh iya Putri Solo. Wah luar biasa. Niki kelihatan cantik toh? Iya iya, lho no, pasti no. Niki nuansane biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa, Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga Mas Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu Dirgantara. Salam-salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Oh, anu sithik no. Dalam HUT Nasdem yang ke-10 mengucapkan niki, dulu. Niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem yang ke-10 tahun nggih, Mas. 10 tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur nggih, Mas, nggih. Betul. Wis ngerti apa durung Dik Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis. Kula sampun ngertos. Oh. Niki benere. Wedah. Kula nggih. Wong bener gedine kok ngono ora ketok. Sampak lek purun nggih ditimbali to mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no, wajib itu. Harus nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparenge penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, yuk disepoti, monggo kersa, kanca-kanca, yuk. Niken percaya ora? Percaya nggih mboten percaya lho niki. Oh, iki jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho kula nggih sak repotan niki Mas. Ngapunten Pak. Kakak, aa ya, aa aja ya. Muda seperti ini wis dadi DPR lho, hebat to. Alhamdulillah.
Nggih sugeng dalu, Pak. Kenalan. Nggih Saliman rumiyin to, Pak. Ya Allah, Pak. Asal dredeg to, Pak, jajar wong ayu, Pak, Pak. Monggo Mas Yogi, kene-kene dikene mbok menawa arepe sepatah dua patah kata, komentar pagelaran pada malam hari ini ya ta. Nggih, pripun, Pak? Bapak salam dulu. Oh, nggih, mboten napa-napa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati, ingkang utama menika Mas Dalan. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, dan ingkang kula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dateng Sanggar Asta Brata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken, niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping sedasa. Terus ini sudah satu dekade Partai Nasdem, satu dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa mleh? Nggih, Mbak Kedelang, terus ndek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa nah, rukun. Antarané Asta Brata, Diniken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben taun nggih. Ben taun nggih to. Oh niku. Niku wajib niki gak pun disekseni gamelan kula. Nek ben taun ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwes sae. Berarti ulang bulan. Nama mle, Mas Yogi. Sampun, semata Pak Dalang. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dini kan, ngomongko hukum panggung itu ada dua. Ada dua, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Eh, enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet, duet mawon nggih mboten napa. Lah, Mas. Betul. Lah, mboten, Mak. Mboten, Pak. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kula pilih loro-loro nih. Lah, kali nggih nembang. Nembang, oke. Oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangleteng jenengan. Sewu tok. Satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astor. Hei. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngaten. Kula sampun gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tase remaja ngoten e, Pak, jenengan, Pak Pian. Remaja artine napa, Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Asik bocah. Bocah edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek niku aku. Ora kok mboten napa-napa. Maca mboten napa-napa. Presiden mau pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune Caping Gunung. Wo, slendro berarti. Slendro rada slendro sithik. Soale ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kalau mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyakarta Niro. Kang para prajurit. Ki mesti belajare nembang karo Mas Heru njenengan mesti. Lamun bisa
satya anulada. Duk enguni caritane andelira sang Prabu Sosro Bau ing Maespati. Santai Pak, santai. Ampun kesesok Pak. Aran Patih Suwondo lelabuhanipun kang kinelong triprakara gunakaya purne kang diantepi. Nuhonitra utama. Tepuk tangan untuk Mas Yogi Dirgantara. Suantene jenengan suai lho Pak. Jenengan belajar teng pundi Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih. Nembe dek wau diwarai kok. Nembe wau lho Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lha nggih to. Mas Heru niku gemati kok. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi? Caping Gunung nggih. Caping Gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kalih niki kan nggih? Nggih, kalih kula nggih, Pak. Oke. Maka yuk. Di zaman berjuma zurake kendang dut ya mangga syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Oh.
gayeng tenan iki, Mas. Pripun, Mas Yogi? Sampun. Lho, sampun. Kok sampun iki, Lho? Sampun, Pak. Mosok sampun megah-megah kula. Mboten nanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Nah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu, Mas Yogi? Napa ada undangan ada lagi yang kepengin naik napa pripun? Napa manut kersa jenengan? Sinten? Nah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Oh. Kakak. Kakak Albert. Sampun. Pripun? Oke, sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duete sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih, Pon. Matur nuwun. Nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun, Bapak. Nah. Lah, ini sing iki tanda-tanda kehidupan. Petong, Mas. Oh, petong. Petong. Wis kok gosaki tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lo. Alhamdulillah. Mas Yogi Dirgantara. Oh, contoh seorang pemuda yang sukses. Nggih, Pak Yogi. Sing namine Yogi ini kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tonggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Dirgantara. Nggih, jenengan nggih ganteng lho, Pak. Deloken. Oh, Yogi ini kok wonten kepanjangane. Oh, anu ada umpama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf. Heeh. Per huruf. Yogi. Ye. Ye iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu mesti yang selalu memperhatikan memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap ayang. Buktine nanggap Pak dhewe ngene iki lho, pemuda-pemuda kabeh. Heeh. Ye. Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. Wah. Ya apa gak? Ya, betul. Bener tak? Y-O. G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Wah. Cocok karo judulnya bengi iki, Satria Dirgantara. Sak Pak Yogi Dirgantara. Bener yo. Sing terakhir I. I. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kali kula Pak, bintang tamu nih. Ampun wayangane tok biasane udan bres balik wayangan tok. Mboten kali kula. Syukur-syukur iki engko setelah di sini virtual di sini nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan. Channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur, bisa sampai pusat insyaallah nggih. Amin. Nggih. Adik ini kan, ini aku membaca WA, ini kata WA yang Sami minta gending request. Wah, ini lagu ini kudu dek niken piyambak ingkang nembang. Oke, niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi, kari milih gerajakan napa gelang alit. Oke, siap. Napa gerajakan napa gelang alit? Gelangalit mawon. Gelangalit, oke. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sak jose uga lagu iki kunjuk dumateng para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur nuwun. Heeh. Monggo gelangalit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Arya. Ya, yuk. Oh,
curhat dulu gede deh kan. Oh nggih, matur suwun. Aku sama Reglang Alit iki ra iso bar. Balik lah. Ya ngerambah liane. Oke. Gede iki jumeneng meneh dinggo bom. Oke. Dek Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dek. Arep tambah yoso gelem urip kudu rekoso rek. Oke, selamat malam Wilujeng Dalu Dik Sinta Widya Palupi. Kaget kula. Kaget. Nggih, sugeng dalu Mas Galang. Ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, sugeng dalu Bapak, selamat malam. Bayu tenan bagus tenan bae Mas. Mas Yogi. Nggih, bagus tenan bae. Nek sing ngarani wong siji ki aku ora percaya, nek sing ngandani luweh kok siji lagi percaya. Ganteng ya. Apa Mas? Nggih. Ada manis-manisnya. Iya. mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem Dik Sinta. Nggih. Okay. Mm-hmm. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya semoga tetap maju, tambah rukun, sukses amin. Selalu. Amin. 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 Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dik Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ono ngendi saiki? Kula kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya? SMA 3 Nganjuk. Oh, kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Siap, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana pamundhut uga mau. Pamundhute no. Podang Kuning. Oh nggih. Anu dibawane dhisik. Karo Ben Leren penabuhe. Oke. Monggo mardika nganggo cakepan sing anu ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud temong paksi lagune ben pasuk diowahi witi bonea. Oh. Dadi podang jenar. Oh nggih. Terus ibu bunga he a nyanding bisa dati to
hamba oke dilanjut langgame podang kuning buka celuk maka yuk iso awane ngomis ora rasa Sita. Oh, duduk dulu. Nah, ini masih bulan November. Bulan November iki, bulan November kuwi bulane wayang. Mergo yen ora kleru tahun 2008
2018 kuwi wayang ditetapkan melalui perpres peraturan presiden ya toh menjadi hari wayang nasional. Oh ngono haah. Dipengeti ya. Kuwi sajane wis suwe, tahun 2003. Kuwi wayang wis diakui kelawan UNESCO sebagai karya agung budaya dunia. Tahun 2003, heeh. Mula ora ana salahe negara kita mengakui wayang dengan menetapkan hari wayang nasional. Oh ngono, heeh. Ya kuwi tanggale wingi sing wis kelakon wingi tanggal 7 November. 7 November, heeh. Lah asna brata apa ora ngenekne wayangan? Ngenekne. Tanggale tanggal 20. Rong puluh November mapane ya ning kene Sanggar Astabrata go di live streaming. Oh ngono. Heeh, hari wayang dunia, hari wayang nasional tanggal 20 November sing diselenggarakan kelawan Sanggar Astabrata. Dalange wah heboh. Wis pokoke dirahasiakan masihan. Oh ya. Oh, tanggal 20 November kepareng mirsani. Oke. Dilanjut nglerek. Mbak Enggar, Jumeneng, Mbak. Jumeneng. Wilujeng dalu, Mbak Enggar. Wilujeng dalu, Mas Dalang. Wah. Biru ya ta, nuansane biru. Wah, sampeyan sampean nganggo klambi biru saya semorot cahyane. Alhamdulillah. Iki mengucapkan dulu doa, sapa-sapa dulu, salam salam dulu. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi Pak pawartosipun? Sae. Nggih, kula ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Partai Nasdem ingkang kaping sedasa nggih, Mas. Ya, 10 taun. Nggih, mugi-mugi tansah lancar jaya nggih, Pak. Mas Yogi juga didoakan, Mbak Enggar. Oh, nggih, Mas Yogi. Kok bener nimbali nih Mas Yogi. Nggih, Mas Yogi. Mugi-mugi Mas Yogi tansah diparingi rezeki ingkang lancar. Tambah awet muda. Dek niken Dek Sinta ngarani Mas Yogi ganteng. Jenengan? Nggih, Mbak Nek. Sami. Sami nggih. Sami ganteng. Kayak ada manis-manisnya ya. Nggih. Manis. Kabeh imun. Yo yo 11 12 karo sing nyimping aku lah ya. Ya jeneng. Iki yo ada. Kulitnya itu kan sawu-sawu bosok. Nah, niku kan imut. Imut ya. Ngaturi tetembangan Mbak Enggar. Iki sampean dipirsani undangan dan dipirsani lumantar YouTube ki tak pantau 204 yang menonton. Alhamdulillah. Kuatah ya, Mas. Hah? Penonton setianya Astabrata itu kuatah pol. Iya, iki lagune tetap selindru. Gubuk asmara. Nggih. Gubuk asmara. Digawe anu sik ya ndong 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 ndong. Dik Sinta mengurung ngene kok po ame ame bel. Oh iya. Urung ngono kudu ngono pokoke. Iya. Ayo gubuk asmara. Mbak Enggar bersama Astabrata. Wilujeng midhangetaken. Yuk. Iki lho sing tak goleki. Asik.
ya. Siang makan nasi kalau malam mie cucu. Asik.
Mbak Enggar duduk lagi ya. Wah, iki aku garap mamerne. Mamerne apa? Ah, iki mumpung karo Partai Nasdem. Iki Nanang teko to Nanang? Nah, iki nek ora munggah iki rugi mumpung ana Nanang. Rene Lang, ayo Lang. Wah. Ora usah njaluk spot. Kok ora usah lo gayamu. Kene nang. Nanang si tunanetra. Wah, iki ambak o tunanetra ning duwe keluwian iso nembang. Wah. Iki. Niki nggih anu Mas Yogi. Tresna kalih budaya niki nggih saged nembang. Nek wonten wayang teng pundi-pundi nggih disusuli niki. Wes tekan. Wah, jan mik loro. Walah, mik loro diagai kabeh. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam ngoten Mas Akbar. Wah, iki mau lagi teko apa piye kok lagi ketok? Oh, kula ndelik teng mriku kok. Oh, kok batinku aku ra ketok sampean lho. Oh, tak kira lek batinku nek sing gak ketok malah kula malah. Oh, iya. Iki dalam rangka HUT Partai Nasdem yang ke 10 tahun. 10 tahun ora krasa wis suwe 10 tahun Nasdem. Oh iya, 10 tahun dalam mengemban amanah. Nggih. Ikut dalam pembangunan nasional. Mas Yogi Dirgantara lumantar. Wonge Bu Agus ya wonge. Lho lah. Apa ngerti? Tak inceng neng kono mang. Hah? Mbok inceng pas nyanyi tak delok wah wonge kaya ngene Mbak Yogi. Apa ketok nang? Lha kaya ketok nang kono. Wis ya, wis karepmu nang karepmu. Mas Yogi Dirgantara. Ngaturke selamat dulu dong. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Nasdem yang ke 10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang untuk duduk. Untuk Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Wah. Aduh. Wah, tenan. Wis galaunya apa to? Ndak kuat aku ngene iki. Lah, galau wae selehke. Marahnya kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri jadi umur piro to nang? Wis kudu mangan wong ayo. Oh sampean ini umur piro? Nikah nomen tolo kudu tak emplok ya ngene. Lho aku sebok emploke lho. Kok sampean umur piro jujur? Kula umure ya wong kelahiran 92 ya 29an wong. 29. Iya. Wah jane ya ibaratane wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat Mas. Oh iya. Mas Yogi kula jenengan golekne. Oh iso sambat ya Mas Yogi. Saiki pamerno nembang. Nggih. Napa niki? Oke. Iki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Iki lho nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah nuwun. Saking sinten Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun, Pak Yogi. Kuwi pira nang diceksekno? Wo, aduh, cek kon delok. Ha iya no. Astagfirullahalazim. Pira? Jajal pira? Iki ta? Walah, wis roh. Pira? Lagi biru apa? Rupanya orang ini nak meripat kau yang burek ya. Abang mau biru? Abang. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lo teraya picek kau. Oh biru tu. Wah iki ini. Wah ini Mas Yogi nyusul ini lo. Pia ini ganteng murah. Putih buatan. Walah ya Allah lagi iki. Pripun Mas Yogi kata di komentar jenengan pripun. Niki Mas. Niki Mas Dalang. Pripun? Niki wonten ketua fraksi kula. Nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem DPRD Kabupaten Nganjuk. Nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng etok. Nggih no.
Lah iya nek DPR sing ayu, Pak Dalan. Oh, ngaten. Nggih. Lah pundi Pak Yogi sing ayu? Ngapunten lho mboten ketingal niku aku. Aja lancang. Aja mundur-mundur. Aja. Nganjuk niku DPR-e 3. 3 saking Nasdem. Nasdem kula sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh, berarti yang 2 cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu Haji Ratna Wulandari, ketua fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas. Oh, nggih. Hebat ya, berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng sakit gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh potensi-potensi pemuda atas Mas Dala. Mas Nanang niki lho. Oh, Mas sakit. Wah, monggo niki Bu Ratna badhe mungkin sepatah dua kata. Nggih. Monggo. Niki Bu. Mas Nanang lungguh dhisik. Heeh. Wah, ben Ibu Ratna kelihatan. Seneng ngarepku ganteng era. Oh, ganteng, Bu. Wah, jan kaya gantengnya kayak ngiring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit saja nih. Okay. Terus dibeto mlebet malih. Oh. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Okay. Alhamdulillah diaturi nek Mas ganteng, tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. Nggih. Okay. Mboten no, kalah ganteng kali nanang kula. Lho, ganteng kabeh. Oh, nggih. Nggih. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata, monggo. Menyampaikan napa badhene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho ya, aku lek kongen mbok kon basa Jawa kaya Mbak Niken no peh mboten saged kula. Nggih. Ada cara Bu, ada cara. Pripun-pripun untuk dapat mendalami bahasa Jawa itu ada caranya. Oh, ngoten nggih. Kulino nanggap layang. Oh, ngoten. Nggih, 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 nggih. Ditulat Mas Yogi. Kan niki kula jak munggah, kersane kula mboten abot. Nggih. Dadi kula nanggap. Nggih. Kula nanggap. Amin, amin. Amin, amin. Untuk kedepannya dapat diagendakan, nggih. Amin, amin. Pripun-pripun niki Mbak Ratna. Dadose di ulang tahun Nasdem yang ke-10. Nggih. Kami berharap semoga Nasdem Nganjuk bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang. Amin. Lebih maju. Amin. Lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Amin. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan enggak stuck hanya di 3 orang ini. Oke. Kita minta doanya. Siap-siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa, Bu. Nggih. Lah nem-nem niki lho. Nggih. Mas-mas niki. Dados umami sakit kerja sama dengan Asta Brata. Wah, saya yakin akan meningkat bukan hanya 3. Wah. Amin, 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 amin. Amin. Nggih. Namun sekap semanten kok lek suwi-suwi ngesakno Mas sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jantelan lah. Ketoke wis dhewe wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengen ndang ngadeg dhewe. Mboten, mboten nak. Mboten. Nek cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Ratna. Heeh. Nggih. Wah, lah iki. Niki lho Mas Anang. Nggih. aku anu Mas Akbar rada pekewo enak wae Mbak Ratna nek anu ayu wis pekewo aku gak. Nggih, ngapunten. Nggih, sembah nuwun Mbak Ratna. Kok yo wah kok ndelok mboten paham. Kok yo. Tepuk tangan untuk Mbak Ratna. Tepuk tangan. Nggih, sembah nuwun. Nang, kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Lho, otomatis. Lah kowe iki sing latar itu rezeki ya aku. Lho, ora-orane kaya panggah no kok. Panggah ta ya. Terus. Ora ketang kopi-kopi sak jingkir. Lah, ben ning mripat mak piye nah? Lah,
Mak Piar. Langsung Mak Piar. Iki ana pambudutan Pepeling. Nggih. Pepeling dibawani. Bawanana ya nang ya. Nggih. Nanti ben sing nebang sinden ketiga berdiri berdiri ya. Mangga. Rukun Islam kang limo puniki katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ono wayangan, mesti kowe kangen wayangan mesti ya, kangen suasana wayangan ya toh. Nggih. Mula aku wis matur kepada Mas Yogi, titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Terus nenang. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang katelu. Budal rene mau karo sapa nang? Numpak motor bitik niku iki ambekan. Iya, iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. Sing mesti niku. Kowe iki jan tenan kok ya. Nglelekmu lho sing senenge ya. Ramadan nindak no poso papat jakat ping limong ibadah haji rukun Islam sam purno. Oke. Okay. Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar Jumeneng. Monggo. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contone kok Mbak Enggar sik, Mbak Enggar. Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wong e piye? Oh. Alah yo, ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Iya wis karepmu. Nek Dik Sinta, wong asline ya lemu, tak arani langsing berarti motoku ya picek tenan. Terus Nek Dik Sinta, Dik Sinta, wong e piye? Lek Dik Sinta e koyo ya piye ya, sik tak grayane sik. Weh. Piye piye? Ya mbok terawang to piye? Wong e piye ciri-cirine? Sik to. Kok gak ketok to sing ndi? Wong e ya lemu. Nek lah nek Dik Niken lagi lho. Halah iki ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye-piye lek aku piye? Ah wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Menggemaskan gak pengen nyuwel aku lho Mas. Oh saka cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan nek karo dirimu. Wong nggih panganan po piye kok. Lek arep bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenan. Lagune Pepeling. Pepeling. Sinden tiga, yo baris okay. Siap gerak, nah, kutu kenceng, yo siap gerak, tersikap sempurna Mbak Enggar, ya siap gerak, lencang ke kanan gerak, ya kanan, kanan, yo geser, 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 oke oke, ya. Aku nenek kanan nih mas, berarti dia lencang depan aku, oh menang ayo. Menang pojok bergotek. Tegak gerak. Wah. Ini kan menengnya wala. Haas. Saya ini Mas Nanang di depan sendiri posisi. Oke. Okay. Di depan sendiri. Nyontonin joget. Nah, nyontonin joget.
dicontoni jogete Mas Nanang. Ayo, Mas kendangi. Mas Nanang instrukture cara. Ya, instruktur jajan, jajan. Dicontoni sih, contoni sih kendangan Jaipong tok, kendangan. Ya met kudasi Mas, HP Mas. Kok aku lho. Ya met kudasi. Ya. Ayo, ayo. Ndang. Lagi ngene. Asik. Asik. Salam dari Binjai. Yamet kudasi, Yamet kudasi, okay. Bang Yamet para kedasi. Arena kimochi, arena kimochi, abang abang para kedasi. Ben, wes jan kaya anak kucing golek imike mboke lho. Kaya tenan nek kaya tikus anyangan-anyangan lho. Oke, pepeling Dek Niken Salindri, Sinta Widya Palupi dan Mbak Anisia Enggar Sari. Ayu ya, Anisia Ayu Enggar Sari. Oke, yuk pepeling, tatung tak. Oke, gak nyengke. Awas. Bareng-bareng, yo. Jangkepe rayo kane ditambah salat sunahe sasampunane iku perintah Allah keri kono iku nyomong sakela sampun wonten wonten
kasih Dek Niken, Dek Sinta, Mbak Enggar. Nggih, sebah nuwun. Oke, makasih juga Mas Nanang ya. Nggih. Aku ketoke arep ana jadwal ning Ronggotna. Tanggal pinten? Ngosek, iki masih rembukan kok. Oke, siap. Masih engko nek anu tak kabari. Nggih, sampean inbox ning Facebook-e. Wedah. Facebook. Kang Gareng, Pietro. Ojo keladu anggone suka pari suka iki paket wayang virtual lah. Jadi ora sewengi. Tetap menggunakan prokes protokol kesehatan. Lakone Wahyu Kamulyan Jati Satrio Dirgantara. Kaya piye lakone ayo. Nutuke lakon dereke ndorone awake dhewe. Ayo truk tak dereke. Thank you.